Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri 'azamatiz zatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan malam Jumat Legi Masjid Misnah Al-Iksan Gisik Banyudono rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah bilih dumugi dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan kesehatan, kesempatan, pinaringan iman katitik saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing masjid menika dalam kondisi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillah. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang tansah kita tenggo syafaatipun, engkang tansah kita cobi ngamalaken sunnah-sunnahipun, lan ugi engkang tansah kita ikuti sedanten ajaranipun. Ya Allah, kula nyuwun gesang engkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat sholatullah sholatullah ala yasin. Syukur dhateng ngarsa dalem Allah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kula panjenengan mugi tansah pinaringan iman engkang istiqomah, ajeg, jejeg, runtut, kontinu, terus menerus nglampahi ngibadah. Bu, tesih kemutan kula. Pantun riyen nggih Bu nggih. Mangan bubur dicampur roti.
bakar areng neng pinggir masjid. Ayo sedulur do sregep ngaji. Ngajine bareng karo Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah rahimakumullah. Kula dongaaken mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, keselamatan, kebahagiaan, katentreman, sugih duit ora ndek utang, ora barengi sumbangan, apa sediane tansah keturutan. Allahumma alhamdulillah, ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah masjid rahimakumullah. Kula panjenengan sami kedah ngaturaken syukur dhateng ngarsa dalem Allah bilih sampai saat ini, sampai detik ini, sore ini, malam ini Allah tasih memberikan kula panjenengan kesempatan hidup. Kesempatan apa? Hidup. Niki sedanten nak hidup semua toh Bu nggih? Alhamdulillah. Loh, Mas Wahid, apa ya ana soren-soren ngene iki meninggal? Enten. Nembe kula siang wau dikabari, rencang kula kuliah rumiyin enten UIN Surakarta, riyen Stain Surakarta. Sakmenika menjadi UIN Surakarta. Umur sak pantaran kula, umur 46, 47, menika pun tilar donya Bapak Ibu. Meninggali ajeng zuhur wau, sore niki wau jam 4:30 nembe dimakamke. Mbak Farida namanya. Lah itulah namanya al maut, kematian. Sinasa umure urung ana 50, nggih to Bu. Dereng enten 50 sak pantaran kula. Kula ki anggere gadah grup alumni Stain Surakarta angkatan 99 ngoten niki. Krungu kabari do meninggal di-share, ngoten niku. Alah, biyen kanca dolan, kanca demo, kanca mahasiswa sakniki setunggal mbaka setunggal dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Niku nggambaraken Bapak Ibu, wong urip ana ngalam donya niku namung sawetara. Mula kula panjenengan kedah ngatos-atos ngati-ati. Ngoten nggih Pak Bu nggih? Lah sak menika kula badhe ndongeng. Badhe napa Bu? Dongeng. Dongenge diwada keneng. Kula pendhet saking kisahipun 3 orang yang buta, yang botak, yang belang. Napa Bu? Ya dibolak-balik padha. Nggih. Kula pendhet ing hadis riwayat Bukhari Muslim niki asring dipun dongengaken dening para ustadz, para mubalik. Niki kula ulas malih. Kisahipun 3 orang ingkang dipun cobi dening Gusti Allah, lara belang, lara botak, lara wuta. Lah, suatu hari Bapak Ibu 3 orang menika dipun datangi dening malaikat. Malaikat niku nek dikepun kersakaken Gusti Allah niku saged membo-membo dados menungso kados kula panjenengan ngeten iki. Lah, suatu saat malaikat kala wau mendatangi si belang. Kertas belang Bu, alai blentong-blentong niku lho. Nah, piyambakipun mendatangi mriku. Carane sakniki ngeten. Kula nuwun Mas. Kula nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinarak Pak. Oh nggih. Oh ya kudu halus no. Wong mertamu kok nggih to. Panjenengan sinten Mas? Ya cara gampangane ngoten. Pak, kula sowan mriki badhe silaturahmi panten perlune. Wah, alhamdulillah enten perlu napa?
sanjange panjenengan niku nggadai penyakit belang. Wah, enggih keleresan, enggih belang. Pun dangu Pak penyakitnya. Walah Mas, aku wiwit lahir Mas, awakku belang. Rupaku elek, nganti ora ana prawan-prawan do seneng karo aku. Wonten niku umpamane wonten niku. Angger nyawang aku do susah, wedi mergo aku belang kaya macan tutul. Umpamane wonten niku. Nggih ngenten kebenaran Pak, kula mriki badhe nderek ndedonga memuji, kula tak badhe menyembuhkan ngobati ngusadani penyakit jenengan. Walah Mas, nggih keleresan Mas. Nggih matur nuwun. Lah, singkat cerita Bapak Ibu, malaikat niku ingkang memba-memba dados menungsa niki wau lajeng mengobati penyakit belang sak kujur awak si bapak kala wau diobati. Bismillahirrahmanirrahim. Singkatipun cerita, regedeg awake dadi mulus. Awake dados napa Bu? Mulus. Putih kaya rukoe jenengan. Wah, malah medeni ya. Wis pokoke kulitnya menjadi segar kembali. Wis ora ketok belange. Ngilo ngoten tambah ganteng. Mbok menawa kaya kula ya. Ning tesih kathah mriko. Lah niku akhiripun cobi Pak jenengan ngilo golek kaca. Walhamdulillah Mas, matur nuwun Mas. Sajeke urip aku lagi ngerti iki jebul aku ganteng tenan. Piye Mas, pripun Pak raosipun sak sampunipun jenengan sehat dados ngeten iki. Matur nuwun Mas, ya wis. Niki kula tesih nggadahi bebungah Pak. Napa? Kula mriki mbeta kewan 3. Setunggal unta, kalih sapi, 3 wedhus. Kinten-kinten ibu-ibu nak kon pilih napa? Unta, sapi, wedhus. Pilih apa, Mbak? Sinten apa, Mbak? Unta. Pinter berarti ya. Mergo unta regane luwih larang. Oh, berarti sing milih sing larang-larang iki wong dhisik berarti ya. Milih unta. Wah, nak ngoten ya keleresan, Pak. Kula tak milih unta. Oh ya wis. Nggih, engko. Niki kula caosi unta, panjenengan rumat ndelalah untane wedok tur meteng. Betina, unta betina nggih. Betina tur meteng. Wah. Akhiripun pun jenengan rumat jenengan openi nggih. Pun batri ya Bu ya. Wis ora kokean ragat gratis sisan itu unta. Nomor kalih pun niku ditilar. Nomor kalih malaikat lajeng memba-memba menghadap mendatangi tiang ingkang nggadahi penyakit botak gundul. Napa Bu? Botak gundul. Ya kaya kula ngeten iki. Oh kula mboten ding medal rambute kok. Ning dilongkas kula gundul ya, Wan. Soale uwane pun ketok. Pating kerip mulai angger ngilo noh silomen. Dadak digundul. Terus ya rada gatel. Biyen kenging sedane Bu, kok uwan kok dijabuti lah napa to Bu? Ngerti ora? Gatel. Mosok metuwane gatel titenono. Kowe sesuk angger metuwanmu gatele ngurek-urek wah tenan Bu. Arwane metu niku kula gitar ngeten iki. Mula dadak digundul. Nomor kalih Bapak Ibu, orang itu malaikat mendatangi orang yang gadai penyakit botak, penyakit gundul. Dok. Assalamualaikum. Kula nuwun Pak. Waalaikumsalam. Monggo pinara. Oh nggih. Monggo Mas pinara mlebet. Oh nggih. Enten dawuh napa Mas? Ngeten Pak. Kula sowan mriki sepindah silaturahmi nomor kalih kula badhe nderek ngusadani penyakite panjenengan. Mireng-mireng panjenengan niku nggadahi sakit
gundul botak, ora iso tukul rambute napa leres. Wah nggih Mas, kula wiwit ceprot jabang bayi gundul nganti kula niku dadi pacoki kanca-kanca kula. Angger dolanan do dibuli nak jaman sakniki. Do dibuli diwadani Mas. Nganti kula isin teng pundi-pundi kula ngangge topi, ngangge kopiah. Padane kula ya kula ngangge blangkon umpamane ngoten niku. Amargi kula isin ngono. Nggih keleresan menawi panjenengan kok badhe nderek ngusadani. Oh nggih. Akhiripun singkat cerita Bapak Ibu, malaikat niku lajeng nambani bapake yang gundul kala wau. Ditambani didongani kersane Gusti Allah, gundule niki wau bar diusap kalih malaikat niku terus krasa gatel. Kok gatel? Ndang gatel terus sridik-sridik medal rambute. Ringkese cerita rambute dadi walus ngandan-ngandan. Ngertos ngandan-ngandan. Apik niku lho kaya wong tawa sampo Rejoice nek nggon TV niku lho. Klepat ngono langsung nyeweke kathok set. Saking niku nggon iklan-iklan niku. Cuman niku laki-laki wah, ngandan-ngandan sae. Ringkese cerita Bapak Ibu lajeng si bapak kala wau diparingi bebungah malih. Bapak, nggih. Niki kula mriki mboten namung ngusadani penyakitipun panjenengan. Kula beto hadiah kalih jenengan pilih setunggal. Kula tareke bapak-bapak. Niki kula nyangking sapi kalih wedhus. Pilih pundi, Pak? Sapi. Wah, pinter berarti. Pilih sapi, Bu. Lah, pun akhiripun malaikat kala wau nyaosi sapi, maringi sapi sing lagi meteng sapine ndelalayan. Sapine betina muateng, Pak. Niki sapine nembe hamil, jenengan openi, jenengan rumat, muga-muga dados kuatah. Oh nggih Mas, matur nuwun pun klepat. Nah, ingkang terakhir Bapak Ibu, ingkang terakhir malaikat kalau mendatangi orang yang buta. Sinten Bu? Tiang wuta. Dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Kula sinten? Nggih. Monggo pinara. Oh nggih. Kalau gaya-gaya. Monggo pinara ngono. Nggih. Kula nuwun Pak. Monggo ki sana, monggo ngapunten. Sawontenipun griya kula boten napa-napa, nggih akhir dipinarake. Panjenengan sinten ki sana? Kula niku tiyang diutus kapurih ken ngusadani penyakit jenengan. Sanjange jenengan niku wuta wiwit lahir ngantos sepriki napa leres? Walah nggih Mas. Kula niku wuta wiwit lahir ngantos sepriki. Dunia kula niku namung peteng dedet. Kula mboten saged nyawang bapak-bapak, ibu-ibu pengaosan mriki. Mboten ngertos rupane wong ayu, wong ganteng, duit 5.000-an, 100.000-an, belas kula mboten mangertos, Mas. Lah iya no wong wuta mosok ngerti, nggih to, Bu. Estu hari-hari kula namung hitam legam gelap. Ten pundi-pundi hanya sangu tongkat. Kaya dongane kaya lagune Roma Irama niku lho, Bu. Si buta, printen lagune nika. Alah kalau ya lali, ndang ora tak tokke lagune dadi lali. Pun mengke dibuka nggih YouTube nggih. Lah niku, akhiripun ringkes cerita si malaikat kala wau ndongaaken dhateng si buta kala wau. Didongani rampung, demek diusap netrane. Bismillahirrahmanirrahim. Pun Pak, pun cobi jenengan melek kriyip ladalah wetingan. Masya Allah, alhamdulillah Mas, jenengan kok ganteng mento Mas. Wah. Akhirnya piyambakipun ngertos donya saisine niku saat itu juga Bapak Ibu. Bapak pripun raosipun? Alhamdulillah Mas, matur nuwun. Pun kula usadani Mas teng dokter alternatif, bidan, dukun, tabib, kabeh pun kula cobi. Alhamdulillah awit panjenengan kersa mriki kula sakmenika sampun sehat,
saged nyawang normal. Pak, niki mboten namung niku. Kula niki beto bebungah malih, kula beto wedhus. Panjenengan kersa ngopeni, Pak? Alhamdulillah, Mas. Nggih. Kula purun. Niki wedhuse nembe meteng niki. Walah. Kewan telu kok meteng kabeh ora. Lah akhiripun dirumat diopeni Bapak Ibu. Nah, sak sampunipun kedadosan menika sing wau sing tukang belang ngopeni ontane dadi kuwathah. Ontane ingkang tukang si gundul kala wau diopeni swapine dadi ndrebyah akeh. Semanten ugi si buta niku ganeng pun waras wiris open-open angon-angon ingon-ingon angon wedhus ngantos kuwathah. Sak sampunipun niku Gusti Allah matur kalih malaikat berfirman, "He malaikat, coba kawulaku telu kae paranono meneh. Ujinen imane, kira-kira ijek matur nuwun karo aku apa ora?" Oh nggih Gusti, ngestakaken dawuh. Akhiripun estu Bapak Ibu. Malaikat menjadi orang yang compang-camping. Jadi wong melarat. Ana nggon si belang niku malaikat dadi belang. Nganggo pakaian compang-camping belang. Dong. Niku ndelalah si belang niku wau lagi angon sapi. Unta. Wah, enten mriku. Dong kula nuwun. Monggo, sinten niku? Kula. Oh nggih, monggo pinarak Mas. Nggih. Wah, sapa iki? Ora ngenak-ngenake wong turu awan umpamane. Enten dawuh napa Mas? Ngeten Pak. Nyuwun kawelasan panjenengan Pak. Kula pun tinggang dinten niki mboten dahar, mboten ngunjuk, mbok kula nyuwun sanjange jenengan ternak unta. Kula nyuwun untane setunggal. Piye? Kaget Bu. Masa lah piye? Masa ya ngono. Wong jenenge wong galak ya ngoten niku. Bathik penak men. Aku ling ngrawat unta ya ana ya hene. Ngarit esuk awan sore bengi. Tak rumah tau pene dadi akeh. Lah kok teko-teko njaluk unta. Alah Pak, pun mboten untane anak unta mawon. Rasa anak-anakan. Pun nak mboten anake ya susune unta mawon. Rasa susu-susunan. Iki ya ana regane. Penak men. Nak pengen duwe ya ngingo dhewe. Nyambut gawe kono. Teko-teko arep tadah njaluk wae. Lah, dari kisah itu Bapak Ibu, dhek lali karo janjine. Loh, Pak, napa panjenengan mboten kemutan zaman semanten? Zaman semanten niku jenengan nggih kados kula ngenten iki, lajeng kula mriki nambani ngusadani panjenengan. Nak jenengan sakniki nyiya-nyiya kula ngenten iki, Pak. Pun sekedap malih, Pak, bondone jenengan untane jenengan badhe telas, jenengan badhe kembali seperti dulu lagi. Lah estu niku bar niku malaikate wangsul Bapak Ibu ringkese cerita orang yang memiliki onta banyak niku lambat laun ontane masuk angin, mencret. Ngoten niku suwe-suwe suda dados kere malih. Dados napa? Lah semanten ugi bar niku mendatangi si gundul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Kula, Pak. Oh ya. Ana perlu apa? Pak, sanjange jenengan menika peternak sapi sukses. Mbok kula nyuwun sapine setunggal wae. Lah piye? Ora penak men. Teko-teko njaluk, ora dulur ora tangga teko-teko ngatung penak men. Nak mboten angsal nggih pedhete to, Pak. Ora sah, iki ana regane. Wong pedhet ya larang. Pira to Mas untung pedhet saiki? Oh, aku ya ora blathek sapi ya ora mudeng. Pedhet ya larang, ana regane 3 juta 5 juta ya mesti. Pak, nak mboten pareng pedhete pun susune ora ketang sak gelas. Sak gelas ya ana regane. Wong ki susu ki ya larang.
6.000 7.000 sak plastik. Akhiripun Bapak Ibu sami orang yang si gundul tadi boten purun tetulung kalih malaikat niku. Akhiripun malaikat menyadarkan, mendoakan orang itu menjadi belang seperti sedia kala. Sapi ini pun dosami mati bangkrut dados kere meleh. Ngoten niku. Yang ketiga, wah wis arep misa. Yang ketiga Bapak Ibu, akhiripun si malaikat menika mendatangi bapak yang tadinya si buta kala wau. Kula nuwun, Pak. Oh, monggo kisana, monggo pinara. Oh nggih, monggo pinara. Oh nggih, kok janur gunung. Jenengan saking pundi? Kula king tebih, Pak. Wonten dawuh napa kisana? Sowan kula mriki, kula silaturahmi. Nomor kalih kula enten perlunipun. Lah nggih, perlunine napa kok tebih-tebih pinarak mriki? Kula badhe nyuwun wedhuse jenengan. Sanjange jenengan niku sakniki juragan wedhus. Oh alah Mas. Adoh keroyo-royo kok gur arep njaluk wedhus. Pun monggo kula terke teng lapangan jenengan pilih piyambak, jenengan ngersake pinten, Bu? Halo. Nak ditari ngoten kan jenengan ngersake wedhus pinten? Pinten? 7. Walah. Jenengan pinten, Bu? 10. Pinten, Bu? 15. Oh, ya bener kene do serakah ya. Oh alah. Estu Bapak Ibu. Si malaikat niku takjub. Masya Allah. Jebule wong gisik loman, Masya Allah. Gur njaluk, pengen njaluk wedhus malah kon milih dhewe njikok dhewe. Ana wau pinten niku wau? 7. Mriki sedasa. Mriki malah 15. Masya Allah. Jenengan niku sae banget, Pak. Lah pripun? Sias dibeton apa mboten? Mboten, Pak. Kula mriki niku dipun utus Gusti Allah. Kula kapurih nguji keimanane jenengan kalih rencange panjenengan. Ternyata, Pak, 3 orang engkang dipun uji kekayaan niku engkang lulus namung panjenengan. Pramila awit saking menika, Pak, kula dongaaken mugi-mugi panjenengan sak keluarga pinaringan iman engkang kuat, teguh rahayu wilujeng, saged ngopeni ternakipun samsaya tambah ngrembaka. Oh alah Mas, nggih matur nuwun Mas. Wong niki riyen nggih sing maringi tiyang sanes kok Mas. Kula niku asline mboten gadah napa-napa. Lah nggih niku riyen sing maringi kula. Oh alah Mas, mangke pripun kok? Peken jenengan betong nggih Bu, dicangking bar mriki 15. Pun kula ki loman dipendet 15. Mangke sedoso dipendet, sing 7 dipendet. Ten pasar kewan mriko. Pun mangke bedal ke mriki jenengan pendet ki ambak. Ah niku. Bapak Ibu, saking kisah menika dipun simpulaken bilih menungso menika dipun uji dening Gusti Allah niku lewat lantaran bondo dunya. Terkadang nak menungso diuji lewat kemelaratan, wong ra duwe ngoten sosok luweh tahan, luweh tetek, luweh ajeg. Senajan ra duwe ya tetep gelem jamaah tindak masjid. Senajan ra patek duwe niku tetep gelem tindak pengaosan. Niku. Tapi ketika manusia itu diuji dengan harta benda yang banyak, Jumatan niku ra patek ketok sesuwe. Mangkat-mangkat kuwi wis arep bar utawa Jumatane wis etok separo nembe timlik. Lagi teko Kang. Hooh, engko kantor iki mau nek rapat, ngoten niku. Lang suwe-suwe ngoten iki dituruti malah belas ora tau Jumatan. Karena ketunggul pekerjaan dunia. Awit saking menika kula panjenengan monggo nderek tuntunanipun para kuno rumiyin, tiang Jawa rumiyin. Tiang Jawa niku nggadahi sesanti
bondo titipan, nyawa gaduan, pangkat derajat sampiran. Nomor setunggal napa Bu? Bondo bondo niku titipan. Kados dua orang niku si belang kali si gundul wau. Jane wis sugih mblegedu. Tapi krana piyambakipun boten saged memanfaatkan harta benda dengan baik, ora gelem ngetokke zakat, ora gelem weweh marang wong liya, sedekah infak, akhiripun telas kembali seperti sedia kala. Lho niku Gusti Allah niku nak arep molak-malike kahanan menungso niku ora kurang dalane. Sing sugih dadi melarat saknalika nggih kathah, sing ora patek duwe dadi wong duwe ya ora kurang dalane. Nggih napa nggih? Jenengan tingali sak kiwa tengen panjenengan. Biyen yang ngono saiki yang ngene. Biyen gur yang ngene saiki masyaallah dadi yang ngono. Lah itulah wolak-walikipun kahanan donya. Bondo titipan, nyawa gaduan. Kula panjenengan dipun titipi nyawa, roh kula panjenengan monggo kita openi kanthi kula panjenengan ngandelaken iman lan takwa kula panjenengan dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab purun boten purun nyawa kula panjenengan benjang badhe disuwun wangsul dhateng ngarsa dalem Gusti Allah. Mula kula jenengan menawi mireng kabar lelayu, kita pasti mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita berasal dari Allah dan akan kembali kepadanya. Engkang terakhir pangkat derajat sampiran. Napa Bu? Pangkat derajat sampiran. Sampiran iki gur disampirke. Ngenten iki. Jenenge sampiran iku hanya sedelo kok, Bu. Ngenten iki jenengan tindak mesin. Kok tekan omah disalehke. Apa arep mangkat turu ya disampirke, arep macul ya disampirke lak mboten. Mula logikane pangkat derajat yang kita sandang saat ini niku sampiran tok. Dadi Pak RT, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati, Pak Gubernur, Pak Presiden, apapun jabatan jenengan, Bapak Kepala Rumah Tangga, Pak Ustadz, Pak Mubalek, Bu Ustazah, Bu Mubalizah, Bu Ustazah dan saudara, apapun niku hanya sampiran. Suatu saat pasti akan digantikan oleh orang lain, pasti akan kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula enten mriki diarani mubalek. Mergo kula mubalek ini dari kata balagha artinya menyampaikan. Kula kok malam Jumat sesuk enten mriki jam 12 awan diarani khotib. Napa Bu? Khotib. Kula sesuk-esuk ana sekolahan mulam jam 7 esuk tekan jam 3 sore diarani Pak Guru. Kula mengke enten ngomah anak kula mantuk yang pondok, kula amor keluarga, kula diarani kepala rumah tangga. Loh, satu orang pangkat derajatnya beda-beda. Niku semuanya pada akhirnya ketika niku pun dilerini dadi siji mujur ngalor jenenge mayit jenazah. Sing pangkate cendhek tekan dhuwur sok padha dijenengke jenazah. Tur gelare padha almarhum, almarhumah. Napa Bu? Boten sah khawatir jenengan jengben badhe pikantuk gelar niku. Boten sah kuliah, rasah sekolah gratis ora bayar. Purun sakniki? Lah niku. Pramila enten pepatah, enten parikan melih. Pergi ke pasar membeli ikan. Ikan dimasak di atas wajan. Harta dunia hanya titipan. Janganlah sombong, lupakan Tuhan. Loh niku. Mula saking kisah menika kula panjenengan monggo belajar
tansah eling emut dateng Allah Subhanahu wa taala, apapun yang ada pada diri kula panjenengan sami monggo sekedhik mboko sekedhik kita syukuri. Ngoten nggih Pak Bu nggih? Disyukuri. Sapa sing gelem syukur, uripe adil makmur, uripe ayem tentrem. Mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo, mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo, ngelingono yen wis melarat rina wengi namung sambat, ngelingono yen wis melarat rina wengi namung sambat mboten Bu? Sambat wong jenengan golek utangan tanggane jenengan iki lho. Wis kebutuhane mendadak, golek sabetan koncone tanggane disemayani. Biasane iki etuk, kok iki tak tembungi ora etuk, agek nelongso men awakku. Wonten niku saged ngrentes kok Bu. Nggih napa nggih? Padahal bar dinyabet 200.000. 300.000 nggo bayar piknik putrane. Wonten niku nek ora kecekel duit utangan. Wonten niku saya tengah ati keloro-loro kok nggih to Bu. Mula niku lho. Niku mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo. Ngelingono nak wis melarat rina wengi namung sambat. Oh niki pun dibel saking kula cekap semanten Bapak Ibu mugi ndadosno manfaat. Tutupipun atur kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten, numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Tuku pecel dicampur rambak, donyane kecekel akhirate kecandak. Aja ngasih tuku pecel dicampuri bubur, donyane kecekel akhirate mabur. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallah fathun qarib, fastabiqul khairat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak akan terlalu Waalaikumsalam warahmatullahi. Wah, burung tak pateni. Lali.